Sagung Renggah Kakung Putri Satu Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Blura TV Sriono Syuting nggih. Yo katur pipun Padul saking Ladan Koro Padul Koro mangga Iha sampun jagep iya cukup dudu mergo bondo donya ngono Yai. Ance Kang Mas. Sing peneng padha senenge. Ya kudune ana duwite barang. Oh alah. Lah piye? Wong omah-omah ya buta seneng, ya buta duit. Telo ketiga.
ya hop coba mrene odek bojoku sayang kowe arep tak jak rundingan apa ra pengen gendong momongan hae tak rapi wayo golek keturunan cok iha iha yang tembung dati aja wayuan rungokna ya kan rungokke jarene sapa sing akeh bojone bakal akeh mosok takok panjake to Joko water siji wonge iku siji sandangan iku pangane Joko watir senadyan kowe mbok tuwa tresnaku tak bagi rata ngapusi urip ning donya kudu waspada mula sing eling marang kang kuwasa Nyun Donggrang